iso nyolong. Yo iya to. Aja Wisnu ning tanganmu. Heeh. Dadi pangerten. Yo Kakang. Nalikane Arja Wisnu Kencana, intuah ana medhang kauripan. Iku ning tanganmu. Heeh. Ing mangkone kowe bakal dadi buron lurane wong-wong ing medhang ora bakal penak uripmu. Ora jenjem nalikane kowe pengen mangan, kowe turu ora bisa jenak. Terus piye Kakang? Dane tak pasrahke sampean. Ning tenan lho ya Kakang yo. Lah terus kok katresnanku piye? Kari aku waton ing mangkone kowe lan aku urip mulya ora perlu ke mikir wong liya durung karuan kowe mikir Waneng Pati besuke kowe bakal dipikir karo Waneng Pati ora bakal Ngono Kakang. Bagowo Lah terus engko nek Kakang Joko Wanengpati takon, piye? Aku nggonku semaur coba. Apa ora semaur. bingung aku? ing mangkone aku kan aweh pawang sulan ya iki tak delikake ana sak jroning guwa kae ya Ya. lamun takon kepengin jupuk tablek watu mati Waneng Pati mulya uripmu aku kang dadi ratu kowe milih wong lanang 100 paribasane bakal plakon Plak-plak kae karo aku. lha piye Iso. Lah tinimbang kowe dadi bojone Waneng Pati dadi ratu. Ing mangkone aji godhong garing Iso Kakang. ora bakal kanggo kowe. Iso Kakang. Ku sing ganteng dhewe. Ora lah ngono. Ganteng yanto mbangane aku kok iso. Yo yo nang bose kok yo. Aku jane jan kabeh. Hah, kok iso. Aku mbok bokong mbok cekel. Kok aku masak ora enak iki kok. Kowe wong wadon kowe. Tekane Waneng Pati. Iso. Laladya kang becik, Iya. mengko aku kang gawe cor. Heeh. Ira! Ih, Ira! Kepiye Purwomadya lan Wusana sawise kowe takon kang supaya nyidra anane Kiai Brajalawa Arca Wisnu Kencana. sampean niku aja kesusu luwih dhisik. Ora kesusu piye? Mesti sampean ki lak sayah to. Hen? Blas, ora sayah blas. Tenane lho. Iya. Jamune napa kok ora Hen? sayah? Jamune napa? Jamu deh. Heeh. Sehat pria. Kula wis napa niku wis nyawiske sing dadi kalengan ana keremenane panjenengan. Apa kuwi? Ayo tuwak bali to. Waragan tua suku Bali. Ki. Seneng to? Ya seneng. Kedang nggih. Hei. Mbok jikoke ning ndi? Hah? Tak jikoke nek tak Aku kuwi ra buta arak, aku ra buta waragan. Sing tak butuhke Kiai Brajalawa Arca Wisnu. nggih, kula ya ngerti. Ya. Nggih to. Heeh. Ngerti nek jenengan iki butuh niku. Ya, lanjut. Nek mesti jenengan iki gorokane rak ya. Oh, aku ngelak. Nggih to. Iya, iya. Nggih to. Heeh. Ora usah kesumpet to. Alon-alon ya. Ngono, ngono. Sakae kok nyubriyani banget. Ah, jane iki pokok wis seger tenan. Nggih to. Monggo. Apa iki? Kok kemucung Aku kaya. kuwatir nek ngapusi aku. Ya ora bakal kula ngapusi jenengan. Wong priya sing banget tak tresnani kok tak apusi. BCR. Aku nek kendem piye ngono. Taun biaku. Iki kanggo aku. Iya.
Kiai Prajaluata wis konsyen kene. Sopo Sang Senopati Wanengpati. Kula sedulure Mirah. Sedulure Mirah. Sagopo jeneng kula? Kowe Sagopo. Mula kula gawe cara, kula mau pengen ngerti. Sekti apa ora? Kondange Joko Wanengpati. Ning saniki kula ngerti. Kula weruh kanthi mripat kula dhewe. Kanthi nyatane sampeyan diracun adi kula, sampeyan isih kuat, sampeyan urip. Saku. Lan kowe Mirah. Yen Kiai Prajaluata wis nukta. Ora kula kene tangane Joko Wanengpati. Bakal tak tumpes tapes tanpa jelas keluarga. Sampeyan pengen ngerti. Arca Wisnu Kencana, Kyai Prajaluwa. Yo. Cemlorot sacakraning panggilingan. Prajaluwa Kendra Guwa. Sadurunge kowe tak jakae. Kelakon Kayak wis mlebu ning gua. Wanengpati mlebu ning guwa. Terus Tablek watu. tablek watu Kakang. Wis mati yo Kakang yo. Maka temekaning pati. Mirah. Sok enyopo lawane pokok tutup Mirah. Tentu yen kowe ngajak lawan pati Mirah. Mirah. Utang Mirah. Yen kowe bisa metu Wanengpati metu kowe. Yei. Kowe kepen bukti. Yen aku bisa metu saka sajengku. Lagi mripatku sagopo. Cium Wanoro. Mirah. Lan kowe sagur. Cetu. Kowe manungsa sing ra bisa dikepek. Kowe wis ngajak lawan pati. Pancen ora tak sirake. Nggih, Melek Arca Wisnu Kencana. Ora ngomongake kowe kang pengen dadi ratu ana Medang. kowe melek Wisnu Kencana. Tangkep jojo kata bawe. Kemah kowe lakon mati. Wah. Kakang Sagopo. Kowe ora usah tawang-tawang tangis Mirah. Sagopo kowe wis pas. Mergo ngunduh wing pakati saka tumindahe Mirah. Kakang Joko Wanengpati. Hei, Sampeyan mentolo tega marang sedulurku. Aku ora bisa sapa-sapa maneh. sategel-tegele Joko
jogoane pati. Tegel bareng sagu pemenah. Yen kaya ngono, aku ya bakal sabelo karo sedulur. Kowe sabelo. Saiki wis ora ono kepala. Anggonku kepin dadi ratu medhang kauripan. Gampang mijet kowe rati rubuhke medhang kauripan. Kowe panek Sinuwun Arca Wisnu Braja Luwuk lakon. Sapandura koyo dening patih Narota. Hei, adem. Sajake lewat kelawan aku. Saumpama aku duweni luput kelawan kowe. Aku njaluk gedene pangapura kelawan kowe Kartikasa. Pangapura? Iya. Apa sampeyan rumangsa duweni luput? Aku keprungu ing sak ngisore wit gedhe kae. Kowe rasan-rasan kelawan aku. Randa tekaku ing pengarepanku. Nyuruh kowe luputke aku. Aku njaluk pangapura. Sampeyan janjian karo aku tabuh pira to, Kakang? Ya tabuh pira? Tabuh 7 to? Iya. Nanging kasunyatane nganti tabuh 10. Rumangsamu lak pewedaan terus nganggo kembang terus gumun piye? Lah piye? Ora gumun. Ora gumun piye? Aku ki gumun yo karo Heni. Heni senanggap aku ning aku wis senanggap Heni. Wis ora sah. Dadak kegojekan. Ora Aku gumun. iki lagi nesu tak kandhani. Lagi iki lah. Ketoprak sing nanggap adine. Sing ketoprak kok aku karo kowe. Ora usah ngajak kegojekan. Aku wis ngomong to. Ora mandi tak kandhani. Dadi aku salah. Ruput. Kowe ngluput aku. Yo. Ya wis aku tak bali wae. Kakang. Apa? Aja bali tak Kakang. Sampeyan sih lho yo. Oh yo ora ngerti wong ngerti. Nembe wae dadi temanten anyar. Lho mbok yo aku iki disayang-sayang ngono lho Kakang. Wah, iki sing repot to wong wah. Ngene lho. Piye moh ngene aku Kakang? Bener aku temanan anyar kelawan kowe. Nanging miturut pranatan ana ing Giri Lumut. Antaraning aku kelawan kowe senajan to kowe wis bojo.
Nanging ora entuk andung katresnan apa maneh aku ngakahi kelawan kula. Bot-bote aku kepengin duweni ilmu lan adijaya kawijayan. Senadyan to abot aku kudu mlaku. Kaya ngono to, Kakang. Ya wis, yen pancen ngono aku ra dadi ngopo, Kakang. Ning mbok ya, Kakang, sithik wae aku tak pengen ngrungokke suaramu lho, Kakang. Walah sesore gandrungan kok jek gandrungan. Sithik wae lho, Kakang, sing gandrungan lak kae-kae to. Yen sampean karo aku lak durung, mesti dinteni Mbak Pre wis mulai mbok durung. Lali-lali datan bisa lali lawas saya karaton umpamana wit-witan kang gedhe Nyedak rene to, Kakang. tinutuhe datan bisa mati Braja saya sami tresna Kakang Pujo. Kene apa gandrungan kok ya kaya perangan. Janjane iki jaga atine sapa? ora kok jaga ati Aku ngerti. Apa? Yen perawat-perawat tawang kerja ki ayu-ayu. Wis Ngono tau. wae dadak wis tau ado-ado lho ya karo aku. lah kok rewa ki piye Piye? sing nonton kuwi pak aku ya pak aku cilik lah dulur-dulur kene kabeh kuwi ya ketiang Ya ning ora dadi apa lah ta, ku lagi Kakang? malah mlongo ora ndak turu lapo Kita iki kan metu. kene arep wis tak kandhak senadyan to aku kelawan kowe wis bojo nanging aku babar pisan durung nate njamah kelawan ojo ceklek atimu lan ojo pinget atimu ora teges aku tresna kelawan wanita liya kuwi nanging aku mugi sumpah lan aku kepengin aji jaya kawijayan kang bakal dilintirke bapa guru kelawan aku. Kaya ngono to, Iya. Kakang. Nanging kabeh pangucapmu bisa tak ugemi to, Kakang. Lain tadi sing bae. Yen to Kakang Pujo sujono karo aku piye? Tumindak sedeng piye? Yen aku nganti tumindak ora bener disampur bledek ilang. Tak ugemi kabeh lah Kakang Pujo. Sajak jumblek ya lagi iki. Lah napa? Sing ngetoprak kowe karo bojomu. Nggih. Sing nanggapi adimu dhewe. Sing delok pakmu. Lah iki lha niki nggih bot-bote kula niku. Niku lho ponakan niku gelem sunat. Oh, ngono ya. Bejo. Pripun? Artiko sare. Piye? Kula Bapak. Aku ki gumun jane. Gumun banget. Bab bekas. Mergo tak sawang saka kadoan. Nggih. Kowe wong loro padha andum katresnan. Apa kowe lali to Pujo? Napa? Najan to kowe bebojoan nang Kartika Sari. Nanging aja nganti wis resmi wong loro yo nggih. Ampun luput Ora tidak. parek karo gen. Iki ning tengah ngalas lho. Tengah ngalas lho. Boten Bapak namung sekedhi
Siti ya padha wae. Wis kadung iki kabeh. Lah niki ora hospitaken salebetipun manah kula. Boten adat lumbianipun bapak guru menika mrepeki dhateng kula. Wonten ing saering-eringi pertapan giring. Ana sajroning alas tutupan iki tiwas kebeneran yo, Nggih. Mergo saka rumangsamu nggonmu ngangsu kaweruh nimba ngelmu ana padepokan banyu wis kowe wis rampung nanging duro Derek ngelmu sing tak wenehke ngelmu sing tak urukke kelawan kowe sakloron isih durung sampurna nggih napa saestu lajeng saged sampurnaning ngelmu kula kedah nglampahi laku kados pundi ana syarat lan saranane nanging syarat lan sarana kuwi abot mungguing kowe saklara apa sekirane kowe saklara sagung nggih senadyan torat kados menapa kemawon nanging menika bot-bote kula kepengin gadahi ngelmu kula manisah bagus yen kaya ngono yen pancen kaya ngono iki ana syarat sarana kanggo kowe njangkepi ngelmu sing tak wenehke kelawan kowe ing mengkone bakal nggayuh wahyu kerang biru kang dumunung ana ing alas tutupan kene dene nggih syarat sarana sing kudu mbok lakoni kowe kudu tapa nglegena nggih lho Apa nglegeno? tegese tapa nglegena kuwi tapa ora nganggo busana ora nganggo sandangan uda blejet nggih Nuwun sewu, Bapak. Menawi to Kakang Puja menika jejer kakung. Mboten napa-napa menawi to tapa wuda, Bapak. Menawi to kula jejeripun wanita. Lajeng kados pripun, Bapak? Seta. Puja lak bojomu to. nggih Ya ora apa-apa to sing weruh lak bojo-bojomu. lah menika lak ingkang menyurupi kula nanging menawi kapirsanan para kawula menika pripun Kawula sapa kini tengah alas tutupan kok sapa sing Lah gedhe ana wong loro gedhe. Tor ngene. Nggih. Nggonmu tapa wuda brejet. nggih Nglegena kuwi wungkur-wungkuran kok nggero Ora. depan-depan. ngaten nggih lajeng mejan kula Lek dina iki uga ing papan kono nggonmu tapa nggih. ngaten parestu panjenengan ingkang Ah. Kali-kali ndake nggih. No. Wis sisih kono. Yo, Kartika Sari. Muga-muga kasembadan apa sing kok gayuh yo nggih. Beloh. Yen ora kleru kae pujo. Lan kae Kartika Sari. Lho. Goni nglakoni tapa wae kok nglegeno. Kaya-kaya kedudut rasa nepsuku kelawan Kartika Sari. Sawise ngerti saraduning badan. Lah ibaratake padha karo esuk-esuk nemu gethuk. Ya. Kumpono kalau dangan aku kepengin ngrasake Kartika Sari. Waduh. Arep tumindak apa kae Sang Jiwa? Aku kepengin ngrasake kuwe mergo nggonmu tapa nglegeno nyudut rasa nepsune Sang Jiwa. Kok penak temen tembung. Ya gene, Kowe mangerteni to yen
pancen kowe ora sudi yo sandon kawan wisang jiwa ngecake aji Kartikosari apa wisang jiwa mati papan kene. Coba dibuktekke ning papan kene saiki wisang. Coba Kartikosari. Rambang. Kartikosari. Jebul kowe wis. Ora ndak tutupi pancene aku. Arep tumindak apa? Aku pancen arep tumindak ngrasake calon bojomu Kartikosari. Kena. Kena kowe ngrasake klan Kartikosari. Watun. Aku wis kemluno ning Bantul. Bagus. Tutupi lanangmu. Bojo. Bojo. Aja kaya bocah cilik mung kegelutan adu-adu sing balong kulit kulit. Yen pancen kowe duweni aji Jaya yo tanding lawan wisang jiwa. Bareng udan sing Bathara Kala. Kaya ngono. Aku apa kowe sing temani? Buktekke kelawan aku. Iya. Kartikosari. Kartikosari. Rambang. Batu. Oh alah. Areng dipitet ora muni tak. Iki mumpung ana kalodhangan puja wis depapah. Ngrasake Kartikosari wae. Hei, wisang jiwa. Aku wis pitukas apa marang kowe? Yen to durung genep 40 dina, aja nganti marang caket marang wanita, luwih-luwih kowe gelem ngakahi marang wadon nanging aku ngerti dhewe yen kowe arep tumindak ala karo Kartikosari wani ngakahi Kartikosari. Hei, rungokno wisang jiwa. Kabeh mau selak marang janjimu, kowe bakal apes jayamu. Apes jayamu. Apes jayamu. Pujo murid karbu. Hai Kartikosari. Riko tanpa busana. Sawise aku ngerti Kartikosari. Rumong surapat nampak nafsu ning kapirai. Bakat tak jamah kawantan. Waduh, waduh. Sawise kawanitane Kartikosari tak jamah. Dicokot jengkemane ku brudol. Waduh, waduh.
Kartikasari. Cukup aja tidak karo aku. Kaya apa kowe menggak kawan aku? Aku rasa Sak wisih aku penyedak kawan. Apa aku jadi salah? Apa aku jadi luput lan? ora kakak. Nanging aku ora suci maneh kakak. Kowe kondo ora suci. Nanging aku babar pisan drunate jamah kelawan. Sopo sing jamah kelawan? Nganti kowe wektu dileke wis ora suci. Pisang jiwa kakak. Pisang ji. Kowe mung pawat. Kowe mung pawat. Ing papan kene ora ana sapa sing. Yen ngono, kowe wong wadon kan? Oh, Aku kok mati ngono aku manut kakak. kowe njaluk waktu. Kowe njaluk waktu. Kowe rumong sesat. Salah. Yo. Nah ora ning dur panggung ora kelakon aku njet-njet kowe. Ngerti kok sak. Saumpama kowe tak pateni. Kowe mesti mati. Awet. Kowe gegering bocah watu. Wis kondo yen dijamah kelawan sanji. Padha karo nilai dadane muji. Kok mati ngono aku lho kakak. Saumpama ramani tak tancep ing dadamu. Mesti kowe ora sobong. Lan kowe ora sing. Nanging aku piye, Mas? Aku ngelengi yen kowe kuwi bojo. Wis sang Jios wani jamah kelawan Kartikasari. Padha karo nilai dadane muji. Rungokke Kartikasari. Senajan to kaya ngopo ke balak bela. Wis sang Jiwa, tak jamai.